Ana pun ngerti alhamdulillah. Terus niki kula le bali wujud kaya asale pripun, kuwi urusanmu aku ora ngerti. Wah, cilaka iki. Kula diwangsuli kaya wingi ndara. Bali ya karepmu ora ya karepmu. Raden Hartanto Bagong saka Prenjen. Japure ra. Boyo wis ora salin le, salin. Bapakne endi kok nyalini aku gak. Bathuke panas, Pak. Pak, panas, Pak. Pak, panas, Pak.